Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomongke bab salat. Kanjeng Nabi dawuh ana wong 10 sing salate ora ditampa ya. Wingi sing tak omonge gak telu to nggih. Ya engko tak baleni meneh nek ora tak baleni lali sing telu. Nggih ta nggih? Panci nek kita ningali dateng dawuhipun Allah, salat ki perlu digatekake bab penggawe sing abot tur angel salat niku. Ndelok ayate Allah, wasta'inu bis-sabri was-salati fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ningali ayat menika pancen salat ki penggawe abot tur angel. Nggih nonton. Abote pripun? Cobane wong salat niku werna rupa. Mila kula panjenengan kon tansah nyuwun pitulungan karo Gusti bisa sabar, tabah oleh padha nindakake salat 5 wektu. Uraken Kanjeng Nabi dawuh ana 10 golongan sing salate ora ditampa dening Gusti Allah. Sepisan ya ki wong sing nek salat ora tau gelem jamaah. Nggih. Salate dhewean, atine bak-bakan ditambah wacane ora patek fasih. Ya wis kaya ngono kuwi le salat kerja bakti ngono ae. Wis ora ditampa terus ora oleh kan? Dan iki setunggal. Sing nomor 2, sing ora ditampa karo Gusti Allah, wong dadi imam ning ora dicocoki karo ora semancok krangsangan daftar ke imam. Kepenak dadi paham ya? Sing nomor 3 yaiku wong sing salat ning wis kewajiban zakat ora tahu bayar. Iki 3. Terus sing nomor 4 sapa? Ingkang nomor 5 sing ora ditampa salate menurut ngendikane Kanjeng Nabi, rajulun mamlukun abikun. Wong sing dimiliki dening wong ning dheweke lunga ora pamit. Kula tak takon saiki Pak Bu, nek anak karo wong tuwa kuwi sing kuwasa anak apa wong tuwa? Anak nguasani wong tuwa apa wong tuwa nguasani anak? Wong tuwa nguasani, berarti anak niku dadi tanggungane tiyang. Saiki tak takon meneh, nek wong bebojoan lanang oleh wedok kosek to iku. Kuwi sing nguasani sing wedok nguasani sing lanang apa sing lanang nguasani sing wedok? Sing wong lanang nguasani wong, sebab sing wajib aweh nafkah sing jalur ra ngoten to nggih. Ha iki dieling-eling. Nek kula sampeyan rumangsa dadi anak, aja cok lunga ora pamit karo wong tuwa. Jenenge nek wong lunga ora pamit ki apa? Dene ngerti. Ya. Jadi kula sampean kuwi nek lunga kok ora pamit wong tuwa, mongko jadi wong tuwa niku kula sampean kuwi salate iki ora ditampa lho karo Gusti Allah, Kang. Ha wong minggat kok. Rajulun mamlukun abikun. Wong wedok ya ngono yu. Jande bojo apa ora kowe? Sing jande bojo kuwi nek lunga pamit bojone aja teko. Wong wedok le ande bojo lek lunga ora pamit bojone jenenge wedokan minggat kuwi. Ya. Kuwi salate ora ditampa karo Gusti Allah lho. Ya ben krasa. Ana ora to, Kang? Bojone sapa? Iki kula matur ngaten iki meng benerake lelakone awake dhewe iki lho.
dicocokake karo dawuhe Kanjeng niki antawisipun sing ora ditampa salate dening Allah ya senajan salat ya senajan jamaah ning kok dheweke iki nglakoni minggat ki apa to ayo lunga ora pamit kuwi to niki kok salate ora ditampa karo Gusti mula sing paling apik kuwi nek wong wedok arep lelungan ya pamit sing lanang. Bapake kula tak ngaji Selasan nek sampean rindak ya monggo tak derekke nek ora kula nyuwun izin ngono. Senajan arek ngaji ki pamit. Ya. Ha wong lanang ya ngono Kang. Senajan ora ndek kewajiban pamit karo wong wedok ning nek arep lunga ki aweh weruh ngono lho. Biangmu aku tak Selasan ngono. Sebab napa wong lanang iki nek lunga cok ora pamit ora mau sing wedok iki kok nek ana daya goleki sing wedok iki lek semaur tok muni mbah bapakne iki minggat nandi muni ngono ki senajan wong lanang nek lunga ora pamit karo wedok tak dinggat-inggatke lho Kang ya lurus napa mboten mulane monggo ngaji iki genata lelakone awake dhewe urip nek cara Pak Suwam mau nanduri apa? Nanduri sawah sing arep diundhah sok kuwi to. Wong donya iku mazraatul akhirat, donya iku sawahe akhirat. Ya iki antarane lek nandur ngoten iki. Kula sampean anak jane wong tuwa arep lunga, pamit karo wong tuwa njaluk izin. Wong wedok duwe bojo, bojone jeh urip, arep tindakan monggo dipamiti bojone. Wong lanang arep lelungan ya senajan ora wajib nih ya wong bojone jeh urip wae weruh ngono lho ya pemane arep megelang apa arep ngopo ngene ngomongi iki niku amrih saenipun sedaya ben kula sampean ki salate ki ora ana resiku ora ditampa karo Gusti niki wong jenengane lunga ora pamit ki aja meneh kok men wong biasa. Panjenenganipun Nabi Yunus nalika dakwah teng kaume lak pancen atos ora manut. Wah niku lak Nabi Yunus niku lak ya hitungane napa jenengane mutung. Terus masyarakat tinggal lunga. Bareng tinggal lunga lunga ki nang negara liya nyabrang numpak perahu. Wah tekan tengah-tengah lautan kok perahu mogok. Diteliti napa apa mesine rusak apa-apa. Nek didelok mesine ora rusak. Ning kok ora iso mlaku. Akhire wonten carane saiki apa ya? Tukang bedheke apa jenenge? Nujume kapal kono. Kuwi neliti-neliti lengondo iki ana kawula minggat saka bendarane. Le ngomong niku ana kawula minggat saka ayo saiki diteliti. Barang diteliti jebulane Nabi Yunus niku. Niku le tindak niku ora pamit karo Gusti Allah wong mutung. Akhire terus dihukum niki karo awak kapal kono Nabi Yunus iki dihukum jegurke nang segara lho Kang. Dicemplungke nang segara. Bareng cemplungke nang segara caplok iwak. Aki Nabi Yunus pancen aturane Allah digawe kaya ngono. Ana njero weteng iwak iki ayo masyaallah. Atus akhire Nabi Yunus iki krana rumangsa keluputan karo Allah le lunga ora. Mula cocok. Ya. Ki bahaya nabi wae mesti dibendu karo Allah. Wah nang jero weteng iwak lak Nabi Yunus nangis karo sambat-sambat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Niki ora leren-leren. Akhire kersane Gusti Allah iwak iki minggir.
mandang sepinggir tekan nggon pinggiran segara mukok metu Nabi Yunus. Niku Nabi Yunus ya isih urip ning ora daya kaya wong semaput jengkruk nang wedenan niku. Iki hukuman saka Allah mergo tindak ora nabi lho kuwi Kang ngomong nek kula sampean minggat nek duka bisa mudar. Ya, lha niki. Dan Nabi Yunus niku dipun ngendikaaken nang kitab tafsir lenong jero weteng iwak ana sing ngendikake 40 dina. Ana sing ngendikake 7 dina. Nah, urip niku nang jero weteng iwak pancen hukuman saka Gusti. Lah mula dongane Nabi Yunus nalika nang jero weteng iwak rupane la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nek kula sampean ki dong dirada rasa awake apa masuk angin apa lara kuwi kok sampean gelem maca kuwi nganti geneping 100 niku mengko karo Gusti Allah arep diparingi enggal mari lek lara. Kepepete ora diparingi enggal mari niki karo Gusti Allah dosane di ngapura kabeh. Mergo nirokake Nabi niku wonten dawuh kaya ngoten. Mula sesuk nek lara ki ora semang nyeneni sapa-sapa terus maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz ngono lara kok criwit sapa-sapa seneni wis jan wong tuwa wis trigis ya nggih berarti ora sabar awake dhewe dicoba lara kon netepi sabar sabare nggih niki mawon tare lesane kanggo maca tasbih Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz iki sing nomor 4 sing ora ditampa salate ya kuwi wong sing lek lunga ora wis paham dieling-eling ya wong wedok-wedok kuwi lho yo pamit senajan arep ngaji niku luwih utama wong lanang ya ngono Kang senajan arep ngaji ya aweh weruh karo bojone aja teko nglimpe lunga engko ndak diinggat-inggatke ya. Nomor 5 ngendikanipun Kanjeng Nabi sing ora ditampa salate dening Allah rajulun syaribul khamri mudminan. Wong iki anggere cok ngombe arak nek jaman biyen ki arak niku salate ora bakal ditampa karo Allah. Malah wonten hadis sing kang ngendikaken ana wong iman karo Allah. Padahal tak contohke kula niki wong iman karo Allah. Ning kok dina sakniki Selasa apa ya yu? Selasa legi ya. Kula dina Selasa legi kok ngombe arak. Senajan ora nganti mendem. Lek ngombe iki mung sak cendhok sithik. Begitu arak niki mlebu teng weteng kula bleng, iman kula niki kesah. Nek urung 40 dina iman kula niku dereng wangsul teng ati kula. Dadi upamane kula niki Selasa legi saiki minum, sok Selasa legi ngarep kok mati insyaallah bi ghairi hisab. Lek mlebu neraka kuwi lho yu. Ha wong mati ora nggo iman kok priye? Medeni masyaallah. Lah sing jenengane arak ki apa to? Nek cara ngendikanipun kitab sing jenengane arak kuwi kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Omben-omben sing marake mendem ya kuwi jenenge arak. Dadi nek saiki ayo pirang-pirang to ya. Ana KTI. Ana apa meneh? Ora ngerti ngasih jenenge ya. Tapi kabeh-kabeh ayo marake mendem ta, Kang. Pokoke kaidahe niku sing jenengane arak kuwi endi-endi omben-omben sing marakake mendem kuwi hukume arak. Nek diombe tetep ngilangke iman.
Mula wong sing ahli ngombe umben-umbenan sing mendem iki salate ora bakal ditampa dening Gusti Allah. Ngati-ati nek kula husnudzon nek panjenengan sedaya sing sepuh-sepuh ahli jamaah ngaji ora bakal sing do ngombe. Ning sing perlu diwaspadai niku anak putu kula panjenengan sing ijeh rada agal-agal niku nek sing cilik mula urung wis rada agal niku krana srawung niku bisa uga leres mboten wong kejane arek ora ning karo kancane njajal enak banget wis tak gratis ayo gelem akhire monggo anggere wis ngombe sepisan niku mesti ketagihan wis ora kena ora niku saking menika monggo awake dhewe lek njaga putra wayahe aja nganti putra wayahe niki dadi wong sing ahli minum barang-barang sing diharamke dening Gusti. Dadi masalah arak niku awit zaman rumiyin sampun dipun haram. Nek mbiyen ke Islam anyaran ngoten arak niku dereng diharamke. Dereng dipun aramaken. Ning mandang para sahabat kuwi ke arak urung diharamke, mungkin dilalah arep jamaah ki ngombe, nang masjid mabuk. Terus akhire karo Gusti Allah dituruni ayat arak niku diharamke, ora entuk. Ngoten nggih. Terus dijawab karo keterangane iki nenggon ayat kuwi sing terakhir niku la yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'ul linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Cara Jawane wong-wong akeh padha matur karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hukume main, hukume ngombe arak menika pripun? Allah le maringi jawaban qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'ul linnas. Main ngombe arak kuwi dosa gedhe ning ya ana manfaate kanggo menungso. Nah manfaate nang mbek endi? Manfaate wong ku nek main kuwi ora kangelan rekoso, nek menang batine akeh. Ora sampeyan. Wis tau tuku nomor kang kowe? Tuku nomor kan ming 1000 amal nomor sing dituku rada akeh ya oleh ya atusane won nggih nggih. Ha niku manfaate teng mriku niku. Nek arak, manfaate arak iki kaya ngapa? Mau ngombe arak kuwi iso ilang susahe, ora kelingan utange. Leres nang mboten? Mula wong anggere mendem lak teko ngomel, ora kelingan utang, ora kelingan apa-apa, seneng tekoan. Niku manfaate main, manfaate ngombe arak. Ning Allah negasaken wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Tapi manfaate karo dosane iki gedhe do. Mula lajeng dipun haramaken tiang Islam sama ngombe arak. Niki ayat kados mekaten keteranganipun. Mula teng mriki Kanjeng Nabi le dawuh termasuk nomor 5 sing ora ditampa salate dening Allah ya kuwi wong sing gaweane cok seneng ngombe. Muga-muga kula panjenengan direksa karo Allah. Aja nganti kepengin, aja nganti ngicipi. Allahumma muga-muga dipun tebihaken saking minuman-minuman ingkang dipun haramaken dening Gusti sing marakake ngrusakake dhateng amal ibadah kula panjenengan sedaya. Nomor 6 sing karo Gusti Allah salate ora ditampa ya kuwi imraatun zaujuha sakhitun alaiha. Wong wedok sing dibendoni dijengkeli karo bojone kapok kowe. Ya. Dadi wong wedok nek neng-nengan karo sing lanang kok jengkel, salate wong wedok ora ditampa karo Gusti Allah. Wis kono dene kok ana wong bebojoan kok neng-nengan wis ana 3 sasi urung. Wah kaya ngono kuwi ngrusakake ibadah. Mula monggo
awake dhewe ditlateni aja maneh kok karo bojo karo wong liya ya aja awake dhewe iki padha-padha wong Islam aja nganti do nglakoni neng-nengan utawa cara Jawane napa jotaan aja tenan ana keluputan kekeliruan lumrah wong jenenge menungso ning nek wis sadar mbok iya enggal ngapuran leres napa mboten menungso nek kon lepas kok luput mboten saged kon lupas kok kleru mboten saged wong pancen menungso panggonane luput lan lali ngendikane Kanjeng Nabi al insan mahallul khata' wan nisyan ning kula sampeyan iki nek luput nek lali ya aja terus bablaske lek neng-nengan wah mergo apa kok sepele wis pokoke antipati rujak sentul kowe ngalor aku tak ngidul dadi kayu ora arep noklek dadi godhong ora arep nyuwek dadi banyu ora arep nyawuk wah Masya Allah kuwi nek nganti ucapan kaya ngoten niku bakal ndaftarke neraka niki kula sampean mboten dipun parengaken Kanjeng Nabi menika le dawuh ingsun ora bakal nyafaati maring umatku sing padha neng-nengan dadi wong-wong angger neng-nengan ki tekan mati urung halal-halalan iki sok nang akhirat ora bakal oleh syafaate Kanjeng Nabi kok mila monggo awake dhewe lek do ngaji do ditlateni sak derajat sak pangkate apa sing dingerteni dilakoni saka sithik ditata lelampahan kula panjenengan iki sakjroning urip nang alam donya iki muga-muga ling nglakoni lelakon-lelakon iki lelakon sing diridani dening Gusti sing dadekake lantaran kula sampeyan mangke awit mati mlebu nang luwangan kubur nganti tekan nang dina kiamat diparingono slamet saka siksane Gusti Allahumma iki monggo dijaga salate direksa kanthi jamaah sak derajat sak syukur bisa 5 wektu jamaah terus ning mepete urung bisa ayo pokoke sedina sewengi iki aja nganti suwung sengko jamaah ora ketung pisan pindho ning sedina sewengi iki aja nganti suwung sangka jamaah usahane sak bisa-bisa diusahakno dina sewengi iki ora pedhot lek jamaah 5 wektu niku ning wong jenenge menungso nggih napa mboten kadang-kadang lah ya kerepotan ora iso leres monggo kita bareng-bareng do ikhtiar madosi ridane Allah kanthi lantaran antawisipun salat kita ingkang lemang wektu direksa kanthi bab panjen ya walau sampun kula aturaken panjen salat ki penggawe abot tur angel tur abot wah seangele pripun alah salat iki nek diteliti lek maca Fatihah iku keliru sak huruf batal kok salate Kang keliru sak huruf Fatihah niku batal salate ning ora tak kandhake karo sampean minta ngertekke wae ya berarti jumlahane salat iki angel niki nggon bab maca Fatihah apa meneh kok kurang Fatihah kok kurang alah ora kanggo salate Kang Masya Allah nah iki sakniki sing dadi perbincangan nang kalangan Islam wong maca Fatihah ki lak ana sing ora nganggo bismillah ana apa ora ya sing terus terang nek wingi-wingi aku sing krungu wong-wong Muhammadiyah ki nek maca Fatihah kan ora gelem nganggo bismillah terus napa mboten ning sampean tak keliru cara pendapate Imam Syafi'i Bismillahirrahmanirrahim niku ayatun min ayatil Fatihah. Jadi nek maca Fatihah kok ora nganggo Bismillahirrahmanirrahim iki berarti nyuda sak ayat. Nek sampean salat kok ora nganggo Bismillahirrahmanirrahim, salat sampean ora bakal kanggo nang ngersane Allah. Bab ngurangi ayate iki sing perlu diteliti. Pengenane ki ana wong sing tak omong ngono. Andene teng Mekah niku kok nek dong jamaah niku kok mboten imame kok ora maca bismillah Mbah Kyai.
Wah, kowe ora krungu. Kayake maca bismillah ning lireh, aku ya ngono. Ana ora ngantil kono cedhaki imame takoni. Dadi nek nang Mekah Madinah iki pancen bismillah itu ora dirungokke. Di lirih ngoten. Ing banter itu kok alhamdulillahirabbil alamin ngono nang Mekah. Ning maca bismillah ming mboten seru lirih. Ha nek ora ngandel sesuk rono jamaah kono. Engko jejer karo imam, enggak ngurus takbiratul ihram lak muni bismillahirrahmanirrahim lirih. Paham ta mboten? Lah niki mila saking kita teliti sing ora ditampa salate dening Allah miderek ngendikane Kanjeng Nabi mau ana 10. Iki gak oleh nenem ya. Nggih. Nomor 1 wong sing ora tau jamaah. Nomor 2 wong salat ning ora tau bayar mongko wis kewajiban zakat. Nomor 3 wong dadi imam ning ora dicocoki karo makmum, iki salate ora tampa. Nomor 4 ya kuwi wong sing lunga ora apa? Sampeyan lho sing muni aku ora lho ya. Nggih. Nomor apa jenengane 5 sing ora ditampa salate maring dening Allah ya kuwi wong sing seneng ngombe arak. Nomor 6 sing ora ditampa salate dening Allah wong wedok sing dibendoni karo bojone. Mula monggo kula sampeyan leda bebrayan urip antarane wong lanang karo wong wedok monggo dijaga sing sae niru tindakane Kanjeng Nabi supaya kabeh mau bisa barokah dunyane barokah akhirate. Bisa slamet donya slamet jenenge wong bebojoan ki ya kadang-kadang ya cok jengkel ya yu ning aja diterus-teruske nek jengkel ya wis lebare ngapuran aja neng-nengan wong bojo kok dadi siji sak omah kok kepethuk ora tau takon sing wedok ya ngladeni nek ngladeni ya teko sing lanang ya ora tau aro-aro dicepaki teko mangan teko dintekke. Iki dadi edan kabeh. Nggih. Niki monggo kabeh mau dijaga kanggo nggayuh ridane Gusti. Kanjeng Nabi dawuh, kapan wong kuwi temandang ngaji, mbuh pinter, mbuh ora, mbuh melek, mbuh ning saka omah lan niate ngaji to lek rene Kang. Ngantuk ngono wong teko dhewe ra njaluk ya. Niki ngendikane Kanjeng Nabi kabeh gegremet sing nang daratan, sing nang lautan lan kabeh wit-witan kabeh para malaikat iki njalukke ngapura dosane wong sing temandang ngaji nika. Kula tak angen-angen nek sing njalukke ngapura kuwi ora ndhi dosa kira-kira lak ya ketampa to nggih. Ha nek malaikat kuwi ora ndhi dosa to Kang. Kewan kuwi ya ora ndhi dosa. Nggih to mboten? Wit-witan ya ora duwe. Insyaallah niki kabeh wong kang ngerlik ngaji niate niat krana Allah tetep bali ngaji ki dosane kelong. Niki ingkang cetha nek ndelok fadilahe wong ngaji mijerek ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek wis ngerti fadilahe kaya ngono, kok kula sampean ngaji pendak seminggu pisan kok ora mangkat, iki pancen kepengin atine atos. Mau niku kandak kita. Qaswatul qulub fi kasratil dzunub. Ati iki dadi atos mergo kokean ora tau dilongi kok mundhat terus. Mengko jan lek dosa iki lek golek jan teko gamping oleh. Nggih napa mboten? Awong kula sampean iki terus ra apa-apa ngene iki wae. Ora semang wong liya karo anake ngono wae. Kuwi kok terus ra apa-apa kanjur teko anake iki mbah apa perkarane terus wong tuane iki jengkel terus muni aku teko oleh dosa kok piye.
Sampean karo bojone Kang. Awak arek madang wis dicepake. Meng ora kebeneran lawe kok sing lanang nesu. Ngono cekak dhewe. Ha sing wedok donake ngono kuwi lara atine apa ora? Ah sing wedok ya muni ya. Ora kok gagel kowe wis. Iki lah ya teko jan dosane teko sepele banget masyaallah. Sing jenenge dosa tekane gampang banget. Mula nek kula sampean kabeh iki ora do ngangen-angen awake dhewe, ora semangangen-angen wong liya. Awake dhewe iki diangen-angen. Niki lah kula panjenengan iki nek tekan ditimbali sowan ngersane Allah sak mongso-mongso kok urung duwe persiapan iso babakan tenan kok. Estu niku. Mila monggo. Kita menawi ora ketembuh kaya ngapa ikhtiar kita ditlateni ledo ngaji sak derajat sak pangkat awet tiang ngaji menika nggih kula aturaken ngendikane Kanjeng Nabi sing njaluk ke ngapura kuwi kabeh malaikat kabeh wit-witan kabeh gegremet sing nang daratan nang lautan iki njalukke ngapura dosane. Dadi paling ora senajan kula sampeyan lek ngaji iki jan ora mudeng blas ning telung dosane. Paham lho mboten? Dadi tak pikir-pikir nek ora mangkat ngaji kok ya cara akhirate lho niku nek donyane ngono ora rugi. Ha nggih mboten? Wong sampean ngaji rene ora nggawa apa-apa. Iya ora. Bali saka pengajian kene nggawa apa? Ora nggawa apa-apa to. Lah nek donyane pancen jan ora ana apa-apane wong ngaji. Ning mangke akhirate kula panjenengan ingkang badhe nampi keuntungan ingkang agung. Pancen sing jenenge ngaji, jenenge salat niku tindakan lelakon sing gawe diunduh mengko ana ing krasane niku ora semang tekan akhirat. Wong ngaji, wong ibadah niki engko anggere wis tekan kuburan, mati leboke kubur niku pun krasa. Wis iso ngrasake hasile le tumandang nang donya niki wau. Lah mila monggo kita sareng-sareng ya ditabah-tabahke muga-muga Allah maring ana pembuka. Dateng ati kula sampeyan kabeh bisa dadi ati sing padhang, ati sing bening, ati sing gampang dijak tumindak taat maring Allah. Iki penuwunanipun namung niku. Panjenenganipun radhiyallahu anhu paring wasiat dhateng putra santrinipun. Qala Syekh Abdul Qadir Jailani li ashabi ittabi'u wala tabtadi'u. Niki sepisan wasiate. He anak murid niki wasiate Syekh Abdul Qadir. Kowe kabeh ke dadi menungso, dadi menungso sing nderek karo apa tindakane para wong sepuh. Artine kula sampean iku lek ngibadahi teko nirokake piwulange wong sepuh-sepuh mbiyen. Wong sanade ngerti sanad ora to Kang? Sanad ki sendeane. Munggahe guru kula sampean ki munggah tekan gurune, munggah gurune iki poke guru kula sampean ki tekan Kanjeng Nabi. Kula sampean ki ngibadahi kon nirokake tindak lampahe wong tuwa-tuwa niki. Wong sepuh mbiyen ki priye to? Ayo le salat do jamaah kuwi termasuk tindakane Kanjeng Nabi sak sahabate. Ha iki sak bisa-bisa ditiroke. Kanjeng Nabi sak sahabate nek lebar salat ya nglakoni wiridan. Kula sampean ya sak derajat sak pangkat lebar salat do nglakoni wiridan. Kanjeng Nabi ku setiap saat mesti ngaji. Wong Kanjeng Nabi menika nate setunggal wekdal niku mlebet wonten masjid. Niki nang masjid ki ana rong kelompok. Cara kene sebelah kidul kono
sak kelompok, kene sak kelompok. Niki beda-beda. Sing kelompok sebelah kono kuwi kelompoke wong sing padha ngaji. Sing siji maca kitab, liyane do ngrungokake. Sing kene kelompoke wong mujahadah. Do zikir maring Allah. Kanjeng Nabi begitu mlebet prisa ana rong kelompok niki ngendikane kelompok loro iki apik kabeh. Sing siji kelompok zikir maring Allah, nyedak maring Allah. Sing siji kelompoke wong sing ngrembug ilmu agama, ngrembug tata carane ibadah maring Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi anggenipun lenggah mboten jejer wong sing mujahadah ning malah lenggah jejer wong sing ngaji. Jadi berarti mujahadah karo ngaji ki nek didelok ganjarane gedhe ngaji. Mongko ora kudu pinter. Ah yo ana to wong sing ngaji pel biyen tes sprene ora mundak-mundak. Nggih mboten. Ha iki kok Kanjeng Nabi kok le milih lenggah kok jejer wong sing ngaji. Niki nuduhake kelompok pengajian itu pancen kelompok yang paling utama menggawe Gusti Allah. Awit kelompok ngrembug ilmune Allah, sing ilmu iki mau kanggo nata tata cara ngeling ibadah kula panjenengan dhateng Gusti. Mila dipun wasiataken ittabi'u wa la tabtadi'u. Wis kowe kabeh nek kepengin slamet teko do nderek tindakane para sepuh. Wala tabtadi'u, aja semangcok melu sing model-model. Sakniki niki masyaallah. Ajaran Islam sing anyar niki werna rupa. Leres napa mboten? Sakniki niki pun teng pundi-pundi ana sing ajarane maca Fatihah ora semang nganggo bismillah. Ya kuwi ana. Monggo sampean arep melu ya luweh. Ya. Iki lah ya ana to. Terus ana meneh. Lebar salat ki ora semang wiridan, Kanjeng Nabi ki ora tau wiridan, monggo. Arep ora wiridan luweh. Niki ingkang kene-kene pancen werni rupi. Lan ziarah kubur barang ora oleh, tahlil ora oleh, maca Yasin jamaah ora oleh. Kuwi ora ana dalile jarene. Ya monggo. Malah kula niku wingenane nembe ditamoni tiyang sebelah kidul Ngarjo. Ya wilayahe jeh melu wilayah Ngarjo. Wadul kalih kula, Mbah napa? Ngen kula niku kiyaine kok mboten patosna waras niku piye. Kok ora waras priye? Pripun wong sakniki niki lare-lare ngaji niku dibubarke niku. Sing mulang niku dispenging mboten pikantuk mulang ngaji. Dadi cacah kuwi ora do ngaji mergo kiyaine niki sing menging. Terus ping kalihipun nyanjangaken nek Kanjeng Nabi ki mbiyen diperintah karo Allah pertama ki salat ki 50 wektu. Tekan akhire disuda dadi 5 wektu. Mula nek wis salat 3 wektu ora semang do jemuahan. Dadi kiyaine niku ya ora tau jemuahan. Iki kiai waras apa ora? Lah niku termasuk model anyar niku kaya ngoten niku nek awake dhewe iki ora ngati-ati engko nek katut sengko ngono ku iso kesasar kula panjenengan. Mula wasiate Syekh Abdul Qadir kowe iki teko nderek karo sing sepuh-sepuh mbiyen piwulange priye kuwi do digendeleno. Ora semang melu sing model bab ya pancen bola-bali tak aturke aku kelingan gek taun 82 zaman kampanye. Kula niki kenalan kok lare Semarang. Niku kampanye niku nyeritake model niku disingirke. Kok apik to? Model.
wong sing seneng model mesti dedel duel. Oh tak angen pancen tenan. Dadi kula sampean ngibadahi nek melu sing model aja dedel duel kok imane iku lho. Dedel duel lho ya entek to. Niki kula sampean ngibadah nek melu sing model-model kok imane iki entek. Saking menika monggo. Pisan malih kula mawantu-wantu ngarep-arep dhateng panjenengan sedaya, muga-muga Gusti Allah tansah paring pituduh awake dhewe kabeh iki sadha netepi apa piwulange para sepuh-sepuh. Iso digawe sangu mengko sakwise kula sampean kabeh ditimbali ngadep nang ngersane Allah, muga-muga diparingi sangu sing cukup. Amin. Ya wong lunga adoh ki nek sangune ora cukup ya keloro-loro kok. Leres napa mboten? Nek ora ngandel dijajal wae wis kono. Sampeyan nang Jakarta teko sangu dit 10.000 tok ora sangu apa-apa ngono pire ki lho. Lah 10.000 ki nek nang bis wae sampean don ki nang Ungaran kok. Nggih napa mboten? Mongko saka Ungaran tekan Jakarta iki jeh. Aduh, asal Ungaran tekan Jakarta kok mlaku amudar kowe. Nggih mboten. Niki semua adoh niku nek sangune mboten cukup rekoso. Apa meneh kok lunga nang akhirat niku sing luwih adoh ora bakal bali. Nek sangune ora cukup masyaallah. Kula nek dong maca Quran niku ketanggruk nggon ayat sing apa sambat-sambate wong sing tekan kono sangune entek ora cukup niku aduh. Kula niki cok ngesap dodo. Wong nang Quran niku ana sing ngendikake Allah ngendikake. Wong tekan ngersane Allah ora ndek sangu blas. Iki nang kubur niku dereng tekan urung tekan akhirat kek nang kubur. Krana ki ambake niku ora ndek sangu. Nang kubur wis disiksa karo Allah. Dipentrungi karo malaikat. Iki ambake sambat sebut nangis. Nang Quran disebut. Nek ora ngandel jajal dibuka anggo diwaca. Ya. Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihan. Nangis dia. Gusti mbok kula dibalekake teng donya. Kula niku tak melu selasan. Wong biyen urung tau melu kok. Masyaallah. Nangis-nangis matur karo Allah. Nanging apa dituruti senajan lek matur nganti nangis mboten, malah dijawab lewat malaikat kalla. Cara jawane ora usum. Ngerti ora usum? Ana ora usum ki ya wagu. Tegese ora usum ana wong mati kok bali nong. Ha nggih nggih. Wong pancen kae kromol kok kromol ya. Apa jenenge kobra siswa kae lek ngandani ya ngono kok ya. Ora ana wong mati bali nang donya. Ngono kae. Kae lak njur melek. Ana tak tampoke cidor melek. Masyaallah. Dadi wong mati ki pancen ora iso bali nang donya. Masyaallah. Niki nek dirasak-rasake awake dhewe iki monggo lah. Kula niki namung bareng-bareng eling tinilingan. Sebab kula dhewe ya butuh sok nang kuburan tekan akhirate ya butuh slamet. Sampean priye? Ayo to. Ayo padha mulane kae dene butuh monggo do bareng-bareng eling tinilingan. Nggih. Niki wasiate Syekh Abdul Qadir, kula sampeyan kon padha netepi apa dawuhe para sepuh. Amal ibadah ya to nirokake ibadahe para sepuh sak derajat sak ora semangkatut sing model-model mengko ndak malah dedel duel. Nek mung dedel duel klambine ngono tuku isih akeh. Iya apa ora? Ning jajal nek dedel duel imane tuku nang ndi? Arek golek nang ndi?
wis mati imane dedel mboten saged. Kula panjenengan tetep kapan mati kok imane ilang aja ngarep-arep manggon nang swargane Allah. Allah ora pareng swarga iki dinggoni wong sing ora duwe iman. Nauzubillah summa nauzubillah. Muga kabeh ahli Selasan lanang wedok paringono slamet. Tekan besok paringono aja dadi kumpul dadi siji pikantuk rahmate Gusti Allah. Lantaran diparingi tetep iman. Pun niki setunggal. Nomor kaping kalih Syekh Abdul Qadir paring wasiat dateng putra muridipun, wasbiru wala tajazza'u. Kowe kabeh dadi wong urip kedo sing netepi sabar. Dicoba apa wae karo Allah padha netepono sabar. Wong jenenge coba ki lak ya werna-werna ya Pak ya. Ana sing wong urip ki dicoba lara. Lara ki ya coba to nggih. Ana lek lara ora lara ning apa ora ndi dhuwit. Wis tau? Ora ndi dhuwit ki ya coba lho. Jajal nek akeh kondangan kok ora ndi dhuwit jan rekoso tenan ya Kang ya. Nggih mboten. Aku nek dong musim kondangan, sing bentinane wae anake jadul sekolah, pendhae esuk ngetokke sangu nek dong ora ndi dhuwit ya mumet e. Nggih nggih. Apa meneh sing anake sekolah nang dhuwur-dhuwur wah ragate pirang-pirang ora ndek dhuwit ya ngresula niku termasuk coba kok wong ngono kuwi. Dadi coba iki werna-werna. Namung wasiatipun Syekh Abdul Qadir, nek kula panjenengan kok dicoba apa wae karo Allah kon padha netepi sabar. Dalam artian nek kula sampean dicoba ora ndek dhuwit upamane sabar. Nenuwun karo Allah, tapi senuwune iki dibarengi karo ikhtiar. Nah ikhtiare monggo sak kersa panjenengan krana butuhe dadak. Lah lek ikhtiar sing saka ikhtiar cara lahir ya utang to. Lah yen mboten bisane gelek kecukupan butuhe lah ya. Apa ya kelakon sampean kok butuhe dadak kok can wis diwani sabar ikhtiare kok nyambut gawe. Angko lek bayaran mongko paling ora seminggu ayo. Selak kepancal sepur. Niku namine pun ikhtiar. Dadi sabar ning dibarengi karo ikhtiar. Niki wasiate sapu. Wala tajazza'u. Kowe nek disobohi kon sabar dibarengi karo ikhtiar, aja malah ngresula. Ha wong dicoba kok mengresula, wae ora ikhtiar. Walah masyaallah. Wong gesula ki ora ndaki apa-apa. Leres mboten. Sampeyan dicoba ora ndek dhuwit kok gesula ae ora kelakon ana dhuwit tibus kok langit. Malah nek wong lanang niku upamane dicoba ora ndek dhuwit ora ndek apa-apa kok malah glendrengan wae. Iki kok nek ketemu karo wong sing ora seneng malah meleh-melehke jan teko sakarepe dhewe kok. Rasakno kowe saiki. Biyen kowe iki tak kandhani takon ngepek miyem. Kowe ra gelem mentang-mentang kok mek sulimah rasakno kowe masyaallah. Iki oleh-oleh wong gersuwe malah mung diweleh-welehke tok. Mula Syekh Abdul Qadir lek wasiat aja kokean gersula. Gersula iku ora ngundhaki apa-apa malah ngundhaki do. Leres napa mboten? Dadi sing penting kula sampean kudu meper. Atine kula sampean muga-muga bisa kuat le meper menggak kekarepane hawa. Pancen hawa nafsu niku mboten wonten. Sing ngejak apik niku mboten wonten. Hawa nafsu niku ngejake mesti Allah. Wong kula niku tae ngangen-angen. Wong duwe duit ning pas-pasan. Kepengin arek bangun omah. Wah, iki nek tak ge bangun omah ya urung cukup. Lah terus hawa nafsune niki nyurung. Ora semang dilekasi dhisik, duit iki dundake.
ngundake dhuwit ki sing gelis kuwi tuku nomor. Ha iki hawa nafsu lho yu. Iki ana mboten. Angko lak dibujuki. Kowe iki nek tuku semene kok oleh semene, nek tuku semene oleh semene mengko ora kangelan men teko tunggoni. Atine niki dilalah dibujuki karo hawa nafsune iki kok leno. Ha iya ya tak pikir ya pancen tuku tenan. Duit sing persiapan arek ge bangun omah tukoke kabeh apa pengarep-arepe gedhe. Nek iki tak tukoke kabeh engko oleh sakmene. Mandang wis nuruti karepe nafsu ditukoke kabeh tekan mayahe bukaan rungokke ora metu mudar cocotmu. Akhire wah cengar-cengir gantung. Liki wong omah nuruti hawa nafsu ni mboten wonten nafsu ngajak apik mboten wonten. Mesti ngajak Allah. Niki sampun dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu kuwi ora ana sing ngejak apik. Nafsu kuwi kabeh nafsu iku ngejake ngejak Allah, ngejak sasar. Mula kula panjenengan sedaya monggo sing do bisa-bisa lek merangi hawa nafsune. Tansah nyuwun pitulungan maring Gusti Allah. Dados kula panjenengan ki anggere sregep ketemu karo kanca, karo sedulur, sregep tukar kawruh, sregep ngaji, sregep kumpul-kumpul mujahadah, insyaallah mangke hawa nafsune iki iso rada mendho, ora nemen. Nek mboten nate kumpul, mboten nate silaturahmi, mboten nate ngaji, metu kok gogok dhewe angen-angen wae. Wah, hawa nafsune saya mempeng niku mangke. Le nggodho niki. Mongko nek wis kadung mempeng, mangke kok wis kadung manut kekarepane hawa nafsu, menungso iki kon leren angel niku wis kadung niku. Dibenerkene pun mboten purun. Saking menika monggo Allah tansah paring paweling dhateng kula panjenengan aja nemen-nemen lek manut kekarepane hawa nafsu. Awit nafsu ki ora ana liya ajake marang menungso namung ajak ingkang awon, ajak sing sasar. Ora ana nafsu kok ngejak apik, ngejak nang swarga niku mboten wonten. Sebab nafsu niku sopire setan. Setan ki ora ana kok sing karo menungso kok ngejak apik mboten wonten. Setan niku wis wadul karo Gusti Allah. Gusti kula nyuwun panjenengan paringi umur sak umuring donya. Fa'angdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula sak anak putu kula miyan paringi umur sak umuring donya. Dadi setan ki tau matur karo Gusti Allah njaluk urip sak umuriping donya, sak umuring donya. Karo Gusti Allah kok diijabahi. Fa innaka minal mundharin. Ya tak turuti setan, nek kowe sak anak putumu njaluk urip sak umuring donya, tak turuti. Mula nganti tekan sepriki lha urung tau ana kabar to setan mati. Pun ate kepileng. Sapa sing wis tau oleh susulan? Durung ana setan mboten pecah. Lek mati nesuk dina kiamat. Mula bareng didangu karo Allah, aku kok njaluk umur sak umuring donya ki arep ngopo? Jawabipun setan, la'ahtanikanna dzurriyyatah. Kula kepengin badhe ngridu nggodha anak turune Nabi Adam ajeng kula jak dadi kanca kula mapan manggon nang neraka. Sebab setan niku mboten enten sing dileboki swarga, kabeh nang neraka. Mula njaluk umur dawa iki arep nggodha anak turune Nabi Adam dijak dadi kancane nang neraka. Mula kula panjenengan monggo diwarahi nang Quran kae kon muni a'udzu billahi minas syaiton. Kula sampean kon nyuwun bau reksa maring Allah, nyuwun pangreksa maring Allah supaya kula panjenengan ki luput lepas saka pengridune setan. Muga-muga kula sampean slamet saka pengridune setan merga oleh pitulungan lan rahmate Gusti. Dadi kabeh mau nek diulak-walik angger diangen-angen mangke
Kula sampean lek ngaji yo ngerti manfaate. Nek nek ora diangen-angen ya mung teko ngaji wae. Engko kadang kena pengaruh Kang. Napa? Kowe ngaji nang geger wis pirang tahun. Ya wis nek 3 tahun. Oleh apa kowe? Mundak apane aku karena nafsune ayo ya aku tak ngaji 3 tahun kok jarang ndak apa-apane. Nanti ini kok jadi terus mbok leren. Iki akhire nafsune ya iya ya leren wae wong ora mundak apa. Niki naminipun kula sampean iki anu atine niki imane niki gebujuk dening setan niki mau duduk nafsu niki mau. Nah, masyaallah dadi dangen-angen pancen wong urip ki angel. Kula kadang-kadang nek do ngangen-angen urip sing angele kaya ngeten iki cocok niku kula niku gersula. Gersulane ngeten ya Allah. Mbok mbiyen iki simbok aja manak metu aku. Kula niku kadang-kadang sok ngeten. Ha ning priye wong wis kadung manak arek bali nang mbokne ya wis ora iso, dasar mbokne ya wis mati. Ha saiki gelem ora gelem kula menak kedah tumandang tumindak sing kira-kira karo Gusti Allah bisa diridani lan bisa diparingi slamet awit saiki nganti tekan akhirat. Semanten ugi panjenengan monggo takjak bareng-bareng ikhtiar nyuwun keselamatan awit donya nganti nek kula gadah keyakinan Pak, awake dhewe iki uripe sing uripe sapa? Leres? Kula sampean ki diuripe karo Allah ki karo Allah dicukupi sakabehane. Rezekine, kesehatane iki dijamin karo Allah. Ngandel ora Kang. Jadi kula sampean iki nek ora dicukupi rezekine karo Gusti Allah, alah arep nyambut gawe kaya ngopo? Ora bakalan kok sampean ki oleh bondo. Leres mboten? Jadi kabeh iki sing nyukupi Allah. Ming karo Allah kula sampean ki disaranke kowe iki pangan sandang tak cukupi ning ana syarat napa ikhtiar. Rupane nyambut niku namung ikhtiar. Nyambut gawe kok ora jaminan oleh rezeki lho Kang. Pitados napa mboten? Wong kadang-kadang nyambut gawe ngentut dene panjen karo Gusti Allah, ora dijamin rezekine ya ora kasil kok. Wingenane kae sapa sing nyambut gawe nang Magelang dadi kuli tukang batu wae. Walah jernih mangkat gasi sangu tempelan gitu bali sore ngarep-arep sok setu bayaran lah ngono to. Ane wong karo Gusti Allah pancen ora dikersake dilalah pas mangsane bayaran pemboronge minggat. Masyaallah. Ana ora? Lah iya iki jane rezeki pancen sing ngatur Gusti. Mila saking menika monggo awake dhewe sing akeh le DP karo Gusti. Pokoke anggere ngibadah niku direksa, le zikir karo Allah aja lali, istighfare diokeh-okehi, mergo kula sampean ngrumangsa dadi kawulane Allah sing akeh dosane, insyaallah mangke kita badhe dijamin karo Gusti Allah donyane nganti tekan akhirate. Allahumma amin.